Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi wa kafa wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'da. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, ugi sesepuh dalapini sepuh, tokoh masyarakat Dusun Sumbersari, tokoh masyarakat Desa Kesiman, para kiai, para ustadz ingkang hadir, wabil khusus dumateng panjenenganipun Rama Kiai Haji Amrullah saking Sidoarjo ingkang tansah kita mulyakaken, ingkang tansah kita ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun fid dunya wal akhirah. Ingkang kula hormati pejabat pemerintahan ingkang hadir, wabil khusus dumateng Ibu Camat, Ibu Lis, kalau timbang kelintu kalau ngoten mawon. Ibu Lis Setia Utami Ningsih. Nggih ngapunten, ingkang kula hormati dumateng sedaya jajaran pemerintah Desa Kesiman ingkang hadir, ingkang kula hormati sedaya para undangan ingkang kula hormati lan dumateng sedaya masyarakat Dusun Sumbersari ingkang sangat berbahagia. Muji syukur monggo kita aturaken dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi waosan alhamdulillah bilih kula saha panjenengan dipun takdir dening Allah saged kakempalan kirim doa pados ilmu wonten dalu menika, mugia dipun catet dening Allah dados amaliyah ingkang dipun ridani dening Allah Subhanahu wa taala. Lan mugia acara dalu menika, ruwa dusun menika mugi-mugi saged istiqomah. Amin Allahumma amin. Keranten sakjane niku panjenengan sedaya ampun rada ngempet katriyen, lak ngoten nggih. Tapi alhamdulillah sampun ditakdir dening Allah saged ngelampahi kegiatan menika terlaksana wonten dalu menika. Alhamdulillah. Salat lan salam mugia tetep katuraken dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selaku suri tauladan kula panjenengan sedaya, mugia kita sedaya pikantuk syafaatipun fid dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Para bapak, para rawuh, para ibu ingkang rawuh ingkang kula hormati, ingkang pertama kula badhe matur mewakili konco-konco panitia ngaturaken matur suwun ingkang sak kata-kataipun. Ingkang pertama dumateng Ibu Camat ingkang kersa hadir, salajengipun matur suwun ingkang sak kata-kataipun dumateng pemerintah Dusun Kesiman, Desa Kesiman ingkang sampun memberikan kesempatan acara ruwa dusun ingkang terlaksana wonten dalu menika. Tanpa dukungan, tanpa agenda yang disusun oleh aparat pemerintah Desa Kesiman, insyaallah acara dalu menika boten terlaksana. Bila sepindah malih kula matur suwun dumateng Bapak Lurah ugi staf-stafipun ingkang sampun ngadakaken acara ruwa dusun wonten dalu menika. Ugi matur suwun ingkang sangat dumateng panjenengan sedaya ingkang pundi acara dalu menika tanpa partisipasi panjenengan, tanpa dukungan saking panjenengan, insyaallah acara dalu menika nggih boten terlaksana sae kados wonten dalu menika. Keranten niki hasil sengkuyung panjenengan sedaya ingkang pundi liwat
napa lewat kirim doa ingkang sampun terlaksana injing wau waosan Al-Qur'an mulai injing ngantos jam 1 kalau wau injing ingkang dipun tujuaken dumateng ahli kubur kula kali panjenengan sedaya ugi leluhur ingkang wonten dusun Sumbersari. Dengan harapan kinten-kinten Pak Bu jenengan remen napa mboten acara dalu menika niki terlaksana. Remen napa mboten? Alhamdulillah. Mboten remen yo napa wong menika saking kepingine kadang tahlilan teng pinggire kuburan. Ana lampune bengi-bengi ambek kathuken saking kepingine. Nah, saking kepingine kirim donga. Tapi sakniki terlaksana alhamdulillahirabbil alamin. Harapane mugi-mugi tahun ngajeng saged langkung meriah. Siap napa mboten? Setuju nggih? Meriahi kados pundi? Oh, sinten jawab orkes harus kirim doa orkes. Wis mugi-mugi tahun ngajeng kita agendaaken ingkang langkung sae. Tahun ngajeng kita pikiraken sareng-sareng langkung saene dos pundi kita napa? Kita bahas, kita gula wentah yok nopo econe yok nopo niku ne mugi-mugi niki kan damel awal damel contoh tahun-tahun berikutnya damel evaluasi nopo ingkang kirang nopo sing perlu dikembangaken sing penting panjenengan sedaya sepakat setuju mugi-mugi tahun ngajeng tambah meriah Allahumma amin. Lan doa kula panjenengan sedaya mugi-mugi niki kan utamanipun kirim doa dumateng leluhur kula kali panjenengan tiang sepuh kula panjenengan babuyut kula panjenengan ingkang Bapak dusun Sumbersari umume desa Kesiman mugi-mugi kanthi acara dalu menika kula kali panjenengan sedaya dipun catet dening Allah dados anak putu anak turun ingkang berbakti kali tiang sepah amin Allahumma amin, amin Allahumma, amin. Para bapak, para ibu undang sedaya ingkang kula hormati, niku mawon ingkang saged kawula aturaken keranten tasik kathah sambutan sak mantuning kula sepindah malih nyuwun agunge pangapunten saking pihak panitia mbok menawi anggenipun nyiapaken panggenan pasugatan lan lintu-lintunipun sing tasik kirang nyeceki dumateng manah panjenengan. Mbok menawi sakjane ngeten ngene sakjane menawi dereng saged terlaksana kanthi sae kula mewakili kanca-kanca kula namung bagian ngomong ngeten iki lho sing kerja nggih niku rencang-rencang panitia iku semangate luar biasa alhamdulillah mila sepindah malih ikilah usahane panitia ingkang sampun semaksimal mungkin mbok menawi tasik ketinggal kesalahan kekirangan nyuwun agunge pangapunten dumateng panjenengan sedaya ingkang sak kathah-kathahe. Saking kula pribadi mbok menawi enten klita-klitunipun anggen kula matur dhateng panjenengan nun agunge pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun wa akhiran assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Disampaikan terima kasih. Untuk sambutan selanjutnya akan disampaikan oleh Bapak Helmi Afandi SPT selaku Kepala Desa Kesiman. Kepada yang terhormat Bapak Helmi Afandi SPT disilakan.